begitu jenengan ziarah kubur degok grok Fatihah maca Yasin apik apik banget wis niku luar biasa ning cubi nek jenengan ziarah kubur pertama kali niku ning wong tua niku sing diinget-inget apa rekasane ngluroke duit ngluroke pangan ning awakmu saniki omahe wis gedhok biyen cukup pager kelit alhamdulillah pendungane wong tua ati niku ngertes. Ya Allah ya Rob, omahku gedong biya simak karo bapak kok ngene, aku durung sempat nyenengake wong tuwa. Jenengan karo ziarah mikirke jasane wong tuwa bayangake. Insyaallah jenengan dadi wong ora beling mengene.